Pulau-pulau umur setahun jimling sakandung sapi sekolah nanti ake sepuluh berkasih ini kelompok ya santoro projo mewah kaulo kabupaten Ismail Pun kantor jauh Kiai Cetan aku nilake boi panalino jalan sira ngalem bono Kiai kabeh wewangunan metune kaulaku ana ing kabupaten iya sakurang penake kaulaku padha nangis perkara kadang ojo nanti bupati ganti diaran banti ada ora bareng aku kelingan lagi kumpul nang gone akeh jadi kira-kira menjadi kumpul ono ing Aceh kira-kira sampai tinggal Emang Kiai, oh ini Kiai. Nak korupsi tak penjara 500 tahun. Kiai, lagi wae pendak dino. Dan takon nilai beras. 1000 ton ora akeh. Apa bener beras? Kula diperutus. Ingkang kedah ngirim beras 1000 ton boten akeh. Wah, apa sih kacau? Di Aceh mau tegak kalian gram. Beras itu buat Melayu. Kalian tiap gabung dari Aceh. Pulau bisa kalian kejagaan awet. Saking katek kalau kamu dan kami seulet, kami seulet. Kowe orang itu sejalan deh. Dan di tsunami keluar panatan oleh Indonesia. Ya, Indonesia, Indonesia konek atau domentra-mentra, sokurungan sampai di yang harus dipati bandar sudah. Ragu lebih pun pulau bahkan akan pati. Wah, dengan penpasan gencar, bagus pasar tahun, kados pinagi, ketoprak kancil. Ini lo yang terus. Ayo, siji ya kau sing tak jaluk awake rukun budawi orang kancil joyo aku nyuwun marang kanudane Gusti muga-muga ketoprak kancil joyo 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 selamat kowe do seneng ya bupati ganti ngene iki urung mangan pakandhane. Urung mangan gembar-gembar. Tapi kok meneh mlebu kok ditisih. Ono jaring saka Pakuwon. Kamas Bupati. Ndate akeh cingan batu. Kang sira temeka ora pendopo kabupaten Ganti ora paring betara. Upamane yai kang sira ngene betara bakal kakak kowe semono matur sumpah keluarga. Upamane kang sira nindakake kabupaten Ganti yang mengganti ayo hadirnya kurang tirunggan karo bupati
Mas Bupati Bandar Sumbawa. Boten ketang setitik atur menika boten mowah ora wajib malah kapolot pun pirakaken sedaya kawula nayaken bojo ningkeng nggih sebo wonten pendhapi yen koyo ngono yai cecetan ayo diblate wae cepen kabeh semono poso ngarepeni esuk munggah apa wanita Mas Bupati Bandar Sumbawa. Menapa sebab kula ngantos kepengin daftar ya ketiga wonten ing kabupaten iki nanti dateng sebesar namung kuwi kawin ingkang angka namung kula pundi dawuh saudara Sinuwun Prabu Brawijaya Brahmandita namung kula ngajekaken menawi kula panggih menawi ganti suatu pasal Mas Bupati Bandar Sumbawa sowan kesabaran sampun menawi saestu wonten bakal wonten monggo boki lho kang Bupati Bandar Sumbawa kangge saken barang ingkang supados tamu kegambaran masyarakat. Sawangan pasur yang ingkang masuk yen kowe nganggep dulur awak karewangi jenjang soto bangun kabupaten orang untuk setahun 6 tahun wis 20 tahun kuno pamannya jenjang soto bangun kabupaten Jambi ante wang kene untuk aku ayo cepat yang dia kurasuan oleh kabupaten Jambi nyembah Brahma Tunjung dari aku orang kamu coba aku ngerti kembali sejarah Sutarmaku hanya Subandar gede labuh tunggal kamu coba ini Roma Tunjung Tegontolo menai aukan gantung rancak marang keluarganya harus pada mengerti secara aswat oleh karena coba kuih ancapan kuih yang mas tiba-tiba senajan toka mas tiba-tiba Bandar Sumbawa orang ini maafkan yang seperti pun Adipati harus Sumbawa menawi pilen kabar bertengah yang sampai kalau bermusuh dari Kamas Bupati Bandar Sumbawa menjenengan ampun kesorgaan sebelum atur tahun menikah ingkang Romo Bandar Haryo Sumbawa ngantos dipunjulukan piyambakipun tumindak ingkang boten leres ngenani wonten negara kang Bupati Bandar Sumbawa ampun ngantos tunggan tukan nyembetaken dhateng Adipati Sumbawa terus yang
menika panjang baru peralatan Mojopahit duwe kalupan ora tunsuk kuwi diarani pengayuman sing diarani pengayuman bisa ngayomi kabeh kawula ana iki Mas Bupati dan Subandi namun ing kabupaten ya kalebet anggaran wonten panjenengan Bupati Pemancar minangka anggaran negari Mojopahit dari Semarang Semarang wonten Kabupaten Jati menapa sumpahipun Kang Mas Bupati Bandar Subang ya itu cita kowe takon Bandar Subali sumpah prastyo karo Bapak iku langsung ning diweos gawe mangrean iki akeh takon bae upamane kowe duwe opo dirancak enak marang wong-wong silakan berjawab iya upamane kula gadhahi tiyang sepuh kira-kira dirajak dening paunas menawi tiyang sepuh kula menika gadhahi kapakan negari Mojopahit kula manggono ikhlas lair senajan kok kados pundi kula nyuwun Kanjeng Rama nalika sumatut ing sampun suwatu yang sabar dadi kowe ngono sesetan kabeh pola tembung lames aku iki kowe dutane Pamungkas Ratu Mojopahit sesetan kowe kaibaratke menungso dene entu pupuk rembuyan yen pancen kowe duta Pamungkas dina iki entar jopo kula namung duta Pamungkas duta kuwi utusan Pamungkas kuwi iso mutasi yen panjen menapa ingkang dados pangapunten Kang Mas Bupati Bandar Subali kula pekan beda kantos wonten ing kuwi koyo tamono sawise konteni moyo sadar koyo tembok sing batok kanggone kowe baris ngambil utang kok garapan ini dedekan Monika di Paten Jati Orko Waseso tak pasrah